ayu ngene iki, maskeran yo malah angkot. Lah, dene Mas. Kayak ini kono sukete. Apik to ngene. Iki usah to. Bisa iki. Yuk, Nek. Nek. Jan. Pangal tenan. Web wangel. Bul wangel. Abot. Gak situ lah. Dilek sae nak iki. Tambang pangan wajar ya. Wah. Woi, Mbak. Eh. Saya ngomong lho Ki. Lah iya ndi? Oh, ini. Mbak. Itu. Ya, merinding aku. Suaranya lagi Mbak. Merinding aku. Nanti Mbak. Wah, dek lho. Eh. Weh, Mbak. Ora delokne mripatmu kae dilarang karet di sini. Kok pagak karet kowe ta loro? Lah sampean ngopo to, Mas? Lambene lu nyanyakan tenang. Kok muring-muring? Lah iya, jelas. Jelas iki. Kok kowe Mbak ta loro sak wedhus-wedhuse matane delok dilarang karet di sini kae. Kae delokne kae lho matane. Suket teko Amerika iki kok di kuwi le lanjut pira-pira tahun urut ekspor impor kadang kita lasok. Nyuwun sewu nggih, Mas. Ora sewu iki didol larang ora go 1000. 2000, 3000, 4000, kadang 4000 juga kok. Hareses. Kae wacane apa, Mas? Gambar wak asin dilarang ngarit di sini gelombang suket. Ngene lho, Mas. Piye? Arep jago dhisik apa karo ngopi? Ora ngopi-ngopi lah jago-jagongan. Suket teko Amerika iki ngopo bapakane wedhus. Angel men tuturane. Kadang yo tak ekspor ning Belanda, Amerika Serikat, kadang yo tak sikat-sikat barang kok. Ngarit. Ngarit. Saiki aku ngarit ra. Yo kowe ra nggawa arit. Terus saiki aku nggo kambi ora. Ora. Saiki apa sing salah? Yo pangga kowe cah loro. Sing nulis aku, sing gledakne kono aku, suket-suketku sing Gini Mas, saiki apa ini tulisannya dilarang angon kene. kowe Ini lho dhewe aku ora ngare. suket dari Amerika. Jangan lo. Pakai nomor hotel piye? Mana? Apa? Nomor kosan. Peh, kayak nomor hotel barang jaluk nomor kosan lu. Budak. Apa? Budak. Yo neng kono enek. Kasur empuk meneh. Kayak ngon penak malah ngusir. Nawi. Piye, Kang? Ora Kang. Kayak sapa sing ribut-ribut ha? Wilayah aku iki. Walah, ya iki ning sawah, Kang. Kowe krungu ra aku ngomong apa? Kayak ngopo ribut-ribut nek sapi itu? Ya aku ning sawah lho iki. Ya Kang, aku ora ribet lho, Kang. Aku mau ngarep tilik sawah lho.
Oh, njaluk diberi saiki. Oh, njaluk diberi saiki urung ngerti aku. Urung ngerti aku kowe yo. Hah? Dilak ada dhewe kali. Kere. Budaya tenanan malah. Foto ya betul-betul. Hah? Sampai iki piye to, Mas? Ayo piye harus iki aku arep kowe wong loro. Ngerti nek tulisan dilarang ngarit di sini. Ngaritnya enggak oleh opone wedhus. Yo ngarit ora oleh mati wedhus. Padha. Ada sama kan ribet ning kene ha? Rasa melo-melo. Kowe. Nah awak urung tatoke ngerasa kemelarat kowe iki. Wong ndi kowe? Kowe ora ngerti tatok kowe ngene. Aku ki mantan tahanan ngerti ra? Tato akeh kuwi Mas yo. Di sawang ki sempremot mangkel jiji elek kabeh campur aduk. Sitoke cawari. Walah. Sawange ganteng ngono lho, ngeri. Anggitmu kuwi mantan tahanan, aku mantan kekasih yang tertinggalkan. Wis, karepmu pilih kok mah nyente-nyente ning aku lho wis. Kowe nak wanita rasa karo dia wanita. Dia saya marahi karena dia berdua itu salah. Dia wanita, salah atau benar itu wanita selalu benar. Ya suka teko Amerika lah jari iki. Wis, enggak usah baca cakep piye. Kuwi pura harus jatah shotgun sekare lah numpuk ning omah. Slow ya tata akeh aku tata. Tembak nreteng li kudu Akeh tatokku. Piye? Arep piye kowe? Tatok sitok ngeri. Ya kan. Tarik sisane kapok iki opo lho iki? Kayak apa ribut-ribut aku lagi wong mantan. Karena kata aneh teman banget. Dia apa tuh ribut-ribut. Piye lo karepmu iki? Hah? Karepmu ki piye? Mas. Oh, juta kerau itu mas. Mas. Woi. Padahal Oh, betul cantik ya, tuh lah aja gitu. Jancok kowe rene. Cantik ya, balik lagi. Tok. Ya nguber cae. Waria nguber. Wei, aja lali. Aja lali yo. Subscribe, komen, Dan share. tur suwun bosku. Dilarang ngarit di sini. Ayo bayang sing mau. Ya amin. Enek tulisan. Dilarang ngarit di sini. Ya Pak, aja jangan aku. Kowe kan enggak Weh, Mbak. Mabok, dibus. aku kebelet pipis susah. Aku ada pipis. Aku kan ngomong ini. Mbak, kayaknya nek sing ngomong tak enek suarane sing nggak. Ya aku ngerti. Mbak. Weh, Mbak. Ora delokne mripatmu kae dilarang karet di sini. Kok pagah karet kowe cah loro. Weh. Foto iki murah-murah. Ya, aja gonya. Tempat gue malah medadal mesin opo. Mripatmu ora nyawa kok dilarang karet di sini kae lho. Wong suket ke Amerika opo pakane wedhusmu ki wedhus bosok. Alat ki udah bisa lho. Aduh.
ekspor lho iki. Wah, matamu ra delok nek dilarang arek di sini. Wah, sawangan. Sawangan, Mbak. Suket ke Amerika mau pakai ke wedhus bosok ngene iki urung tak ekspor impor. Espri. Ngomong kis di anu dhisik. Ekspor impor opo? Aku berhenti bentar. Aku berhenti. Bosen urip ning kene ya. Sopo bosen urip ning kene? Apa wis bosen urip ning kene ha? Ayo. Oh, njaluk diberi saiki. Kowe iki maksude njaluk diberi apa piye kowe? Hah? Piye kowe? Piye to, Brik? Ya biasa wae ngono lho. Oh, njaluk diberi saiki. Kowe ngerti aku. Kowe ngerti aku kowe yo. Hah? Wis tak